Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya sadar bilih maneka warni ing alam donya menika namung sawetara, termasuk gesang kula panjenengan. Urip ing alam donya menika namung mampir ngombe, mung sedhela, boten nedha utawi boten nginep, mung mampir ngombe kados teng warung, mampir tumbas unjukan, lajeng nggih unjukane telas terus budal malih. Mila sedaya ingkang wonten ing alam donya menika nggih namung sekedhap, mbok menawi kula panjenengan saged nggadahi ning ya le duweni mung sedhela. Awake dhewe kudu duweni rasa lepas bebas, ampun ngantos terbelenggu kalian maneka warni sing kadonyan, mbuh kuwi rajabrana, mbuh kuwi relasi, mbuh kuwi hobi lan pepinginan macem-macem, awit ya mung sesaat mung sedhela. Kados yen kula panjenengan numpuk bondo, kadangkala awake dhewe sok-sokan nglumpukake bondo maneka warni, gawe omah sing magrong-magrong tingkat 10 padahal ning omah mung wong loro, tuku lemah ning endi-endi jarene nggo investasi. Ning rikala awake dhewe wis lara, rikala awake dhewe wis dikersake Gusti wangsul, awake dhewe ra bisa menikmati, termasuk kadangkala awake dhewe ya sok, lajeng disadarke yen ana pagebluk, yen ana geger gedhen, yen ana bencana sing gegirisi. Kados ingkang sampun kalampah, umpamane tsunami sing ngratakake kabeh, mbuh omah, mbuh mobil, mbuh warung, mbuh toko, kantor lan macem-macem rata dengan tanah. Utawi longsor, omah gedene sepira, kuwate sepira, nek wis kelongsoran ya ilang. Apa banjir sing ugi adamel sedaya sing kula panjenengan gadahi sirna. Yen sampun mekaten awake dhewe mbok menawi ya delek-delek, ning awake dhewe ya uga bisa disadarke, oh pranyata sing dak duweni iki iso dalam sekejap ilang. Mila saking mriku kula panjenengan kedah gadahi sikap sing wicaksana, menggahing maneka warni rajabrana. Sing penting apa? Kawilujengan. Kados pundi kula panjenengan sansaya saged bisa nggayuh kawilujengan yen ana ing tengahing bencana, ana ing tengahing pagebluk, geger gedhen. Sing paling penting apa? Keselamatan. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan. Kados pundi Gusti Yesus paring tuntunan dumateng para murid dalem supados sadar bilih sedaya ing alam donya menika namung sawetara. Mula nggih ampun digegeki kados-kados arep dikukup saklawase urip lan anggone urip ing alam donya menika kados-kados langgeng. Para murid kaajak supados estu migunakake mbuh kuwi gesang, mbuh kuwi rajabrana supados piguna tumraping pepadha lan kangge njembarake kratoning swarga. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma
Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing ngasepen ing telenging manah kawula, kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem, kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 17 ayat 26 ngantos dumugi 37. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid dalem mangkene, kaya sing kelakon ing jamane Nuh, mangkono uga bakale ing dina rawuhe Putraning Manungsa. Nalika samono wong-wong padha mangan lan nginum, omah-omah lan diomah-omahake nganti tekan dinane Nuh mlebu ing praune sarta tekane banjir bandhang sing ngelem wong kabeh. Utawa kaya kang kelakon ing jamane Lot, wong-wong padha mangan nginum, dol tinuku, nenandur lan ngedegake omah. Nanging nalika Lot sumingkir saka Sodoma, ing dina iku uga ana udan geni welirang saka langit, lan kabeh wong padha katumpes. Mangkono uga kang bakal kelakon ing dina Putraning Manungsa ngatingan, sing sapa ing dina iku lagi ana ing payon lan barang-barange isih ana ing jero omah, aja mudhun perlu njupuk, lan sing ana ing tegal ya aja padha mulih ngelingana sisiane Lot. Sing sapa kumudu kudu arep ngeman uripe malah bakal kelangan, lan sing sapa negakake uripe malah bakal agawe slamete. Aku kandha sak benere ing wengi iku bakal ana wong loro turu ana ing paturon siji, sing siji bakal kapundhut, sijine ditinggal. Wanita loro sing lagi nglepung, sing siji kapundhut, sijine ditinggal. Ing kono para murid padha nyuwun priksa, wonten ing pundi menika Gusti? Gusti paring wangsulan, ngendi ana bangke ing kono manuk beri ya padha nglumpuk. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus nglajengaken pitedah dalem dumateng para murid bab rawuhe kratoning swarga. Kados pundi para murid kaajak siap siaga anggenipun nampeni rawuhe Putraning Manungsa, tandha tandaning kratoning swarga, kratoning Allah. Ingkang dipun cariyosaken Gusti menika bab pagebluk utawi geger gedhen bencana rikala jamanipun bangsa Israel, mirungganipun ing jamanipun Nuh kanthi banjir bandhang lan jamanipun Lot kanthi wontene bencana udan geni welirang. Mbok menawi menika gunung jebluk nggih, terus lahare muncrat tekan ngendi-endi. Bencana menika adamel kathah karugian, ora mung bondo raja brana ning ya kathah manungsa sing tewas. Gusti Yesus nuntun para murid dalem bilih bencana menika saged dados pratandha kados pundi para murid lan umat manungsa anggenipun kedah mbangun gesang. Ampun ngantos kesupen, ampun ngantos lena bilih gesangipun manungsa menika winates ana pungkasane. Mila ingkang penting ampun ngantos kaya-kaya kanthi raja brana, kanthi urip, kanthi maneka warni sing kula panjenengan upadi ing alam donya menika, awake dhewe rumangsa bakal urip saklawase ing alam donya. Tundhane apa mengko muspra, awake dhewe ora siap,
awake dhewe ora bisa ngapa-ngapa. Kanthi wontenipun banjir bandhang, udan geni welirang sing saged dilampahi dening tiang-tiang jaman semanten kepripun. Contonipun Nuh netepi menapa sing dados dawuhing Allah supados damel perahu terus mlebet ing perahu slamet. Kados jamanipun Lot kados pundi Lot didhawuhi sumingkir saking Sodoma lan slamet. Menika dados pratandha bilih awake dhewe mung bisa pasrah karo sumingkir. Wonten maneka warni bencana sing saged kula panjenengan atasi adepi, ning wonten ugi ingkang kedah kula panjenengan singkiri. Kabeh ditinggal, kabeh ora bisa digawa, sing penting awake dhewe kuwi slamet. Awake dhewe bisa uwal saka pagebluk saka geger gedhen menika. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.